jane lak temen. Sugeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbuk, Macangi. Sugeng dalu ki panjenenganipun Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Wah jan piyayi nuwun sewu ya Mbak ya. Delalah panjenengane Pak Tukimen dawuh sampeyan mau bengi delalah bengi iki sampeyan ya libur tur ya ora ning gawean. Lah aku nggih gumun lho. Gumun piye? Iki kok Tritunggal ya, Pri? Tritunggal ki piye ta tegese? Sing kagungan hajat Pak Tukimin. Heeh. Sing paring dawuh lumantar Bapak Haji Ngatmin. Ditang tamune Sukimin. Dadi Trimin ya iki. Lah nggih menika Tritunggal. Dados sing nek wayangan ya tetep aku iku kudu katut terus. Bangsane ora ketang kula bagian apa, tetep kudu melu. Ya nek sampean pas ora ngenompo job iki melu ki. Nek nomor job ya aja barang pangapuranmu. Nggih degoke pripun panjenengan? Mbak Mimin mboten saged menika bapak dos pundi ngoten. Oh, nggih ngoten. Paring bacan mau bakul ya kudu piye ta pri rambine sing drindil ngono ta. Lah kaya piye nebas ki ya kudu meyakinkan ta. Oh ngeten. Lah niki parine sae lan sak piturute. Lho kalau Pak Tukimin. Kagungan kersa. Kowe rung teko mau sing kagungan kersa ki ngantek nangis gak pripun Mbak? Pripun kersane men dianu wong nika kulino tetek aku ya ngono kuwi. Jenengan pripun nek kula tertib kok digodha sopir truk ra mangkat kok. Wong digodhone. Lah nek aku bayaran ngono. Nek aku tetek ki rak ya go neruske perjuanganmu to. Nek ora setor. Kewo apa nek Pak Haji Ngatmin kok. Pri iki sing kagungan kersa ki tebasan. Tebasan pari. Nek cara pari dadi beras ki nek cara penyanipun nduk duit iki beras apa? Cara beras iki. Nek iki jelas to, Lek. Cek pulen, cek enom ki mesti raja lele. Putih resik ngono. Nduk Mufida. Iki ya kaya IR64 ngono kae lho. Heeh. Iki Mbak Sinta. Mbak Sinta ki apa ya menir. Yo ora menir kok gedene. Menir kok semono. Ya ben anu ngono lho, Lek. Heeh. Bu Tarni. Apa ya Lek iki? Bu Tarni iki Srontul. Iki nek ra karo malah beras kencur malah iki. Nek cara aku apa ya, Pri? Apa sing pulen ngono apa ya? Mbramu apa ngono ya? KPN. Lah apa? Goaking kowe iki. Ya ora ngono. Kok lemu sia-sia goaking. Ning pancen prasto bengi to, Pri. Iki beliau iki ya wis kejaba iki nalureke panjenenganipun tiyang sepuh. Nggih. Iki ya ngene, Nduk. Pancen wong seneng kuwi sunahnya untuk dibagikan. Kebahagiaan itu dibagikan tidak untuk diri sendiri, ning dibagikan kanggo wong akeh. Dadi iki sing diarani dana rasa. Dana rasa ngene iki ora nek kanggone wong sing ra seneng ngopo? Hura-hura foya-foya bungai kanggone wong sing ra seneng. Ning nek wong sing mudeng agama, pancen aturane kebahagiaan itu sunahnya untuk dibagikan. Weh. Lho kok dedet wong tok dhewe nggo ngetemi wadukmu dhewe penting warep wong paribasan tangga parimu kaliren ora gagas. Kowe karaoke ngentekke LC 10 tanggamu ra tok seneng-senengke. Lho kuwi ya beda. Dadi nek jurusane kudu tepat sasaran. Ter uang diarani sukses, diarani sugih ki wis nek wis numrapi kanggo sak kiwa tengene, utamane keluarga. Dadi wong mbantu kuwi to Jas, siji sedulur cerak. Nomor loro tangga sing cerak. Nomor 3 lagi wong kono-kono. Aja golek wah wong kono-kono, wong ngendi-endi dibantu, wong luar negeri dibantu, mongko sedulure tanggane paribasan kuweten ana yatim piatu, ana janda terlantar, ana bari ora payu kaya kowe pamane ngono kok aku. Lah nek kowe iki bangsane apa? Ya aku sak cerak Pak Haji Ngatmin ya nyun sewu aku wis tak jaga banget nek aku saiki. Sak ora-orane kowe iki rak ya ponakane Pak Haji Ngatmin. Ya dongakno ya Nduk, Pak Haji Ngatmin sindak haji dongakno aku yen iso ndang nututi rono. Tindak ngendi ngulon? Ngulon no. Neng ndi? Ya nang Mekah Madinah apa. Tak kira neng Kulon Progo. Anu bapak ibu ingkang ngoten iki mbok monggo pinarak majeng mboten sae kok peke wong menika kagem panjenengan ugi. Ingkang ngoten iki monggo. Lho atuh banget lho mengarep nonton pasuryane Mimin kowe kok adomen ngono kaya nonton wayang kaya nek kaya ketoprak ning gethek ngoten lho Pak. Monggo mriki mawon Ibu. Penggemar wayang kulit ternyata kene hebat ya, Mak. Injih, Kakak. Tenan wis mirsani semono kae. Dasare ya kabeh iki ngarep-arep karo sampeyan wong loro. Nggih mboten, panjenengan nggih sing dipun antu-antu menika. Lho tegese nek aku genah wis sore mau tekan kene. Lah kowe iki limbukan durung teko iki ora ngedeg-edeg iki sing di omah apa piye?
Lah iya. Nggih lah jan jatahe prei to. Nah, aku padahal iki didadak seneng banget kok aku. Lah ngapa? Seneng banget. Sesuk kan aku jatah suntik KB. Dadi nek untuk pendapatan bengi iki rak sesuk aku rasa ndak jeruk utangan. Lah aku kan jane nek prei iki agendaku kan ya ngladeni pakne cah-cah. Ngladeni Pak Cacah sing endi? Pakne cah-cah ki ya wong apa tunggak jati ya, Bri. Kaya bolong-bolong. Pakne cah-cah. Lah iya. Pakne cah-cah ki. Mulane kuwi ning ngene Mbak Apri. Terus pundi? Rezeki ini adalah rencana Tuhan. Nggih. Rezeki ki mau wis ditaker dhewe-dhewe. Nek niatmu ki prei, nek Gusti Allah kuwi mau maringi pangan karo sampean rezeki sampean lumantar Pak Dukimin ya ora kena kowe kok sambat utawa ora kena kowe ki mau sembrono ki ora kena. Lho, Lek. Ngono lho. Tur rezeki ki rak ramung duit tok to, Bri. Nyatane Apa wae to? Meh 2 sasi rak nang Pak Tantut ketemu Pak Tantut. Ngobati rasa kangen. Ngobati rasa kangen. Awake rempu-rempu munggah panggung dadi lan sehate imunitas tubuh meningkat ora gampang kena lelara. Ya. Lho, jatah esuk angsuran umpamane dadi iso ngangsur lan sak pitutute. Dadi iki rezeki tidak akan tertukar. Oh, iya. Larismu ora bakal ngurangi rezekiku lan larisku ora bakal ngurangi rezekimu. Setiap yang bernyawa pasti punya rezeki. Rungokno. Ya. Setiap makhluk yang bernyawa pasti punya rezeki. Jadi jangan khawatir. Bayi rung iso golek pangane duwe rezeki kok. Apa mimin sing ayune kiplak-kiplak kok ngene. Sabar nggih Pak Haji Ngatmin ponakane rada sentet niki. Kabeh pengen ngayunke kok aku ki. Cocok ngayunke kowe iki sapa? Lah anu ronggo niku rak hitung ronggo. Pak Tunggoro niku rak karepe nggih pengen. Enek sing pengen ngayunke kowe. Sapa? Lek Basuki. Cuma haro Lek, sehat-sehat kuwi. Alhamdulillahnya sayangku ya. Lah kok cipak-cipik engko aja saiki. Aja di muka umum ya. Engko golek nggon. Mrika panitia ngawontenaken Durpres. Oh, Pak ngaten. Tukimin nggih. Wonten Durpresipun. Mengke nyuwun tulung panjenengan sekalian ingkang memandu Nggih. Durpresipun nggih. Mangke pertengahan limbuan Nggih. kalian goro-goro. Oh, ngaten. Ben ora kesok kondur ya, Nak. Heeh. Niate ngono pancen anu caos hiburan ning ya wujude ngono caos rezeki kelawan sing keparing mirsani. Ya mung ngene Mbak Mimin karo Mbak Apri. Iki ana sing arep nyumbang bawa panjenengane pepundheni awake dhewe Pak Haji Martoyo. Lah. Pak Haji Pak Martoyo Martoyo. ki mau nek ora kleru panjenengane Pak Ngatemin kuwi. Nggih. Ayah. Disuwun pinarak dhateng pepanggungan keparenga ing kalanggan menika ngaturaken menapa ingkang dipun pikajengaken kula borongaken lho ya. Monggo monggo. Monggo aturan ninggal wonten ing panggung paring-paring para miyasa mugi berkah Allahumma amin. Matur nuwun, wah jan pepunden tasih jangkep menika nuwun sewu Pak Martoyo. Menika pareng matur menapa Bapak Lurah kita tasih lenggah nggih Pak nggih? Tasih. Wah, alhamdulillah. Lah iya. Nuwun sewu Pak Haji Ngatmin. Terus bendi. Wonten tengah kemawon. Ra iso berkutik aku, Pri. Lah ngapa? Biasane ngaku ayu cantik lha. Aku le tetak le ngenterke Pak Haji Ngatmin. Wis ra iso ngaku cantik saiki aku. Monggo Haji Weh Ngatmin. alah. Aku mau jane ya wis mikir kok arep mulih eman-eman kuponku. Nek ora mulih engko mesti do tok uyap. Mboten nek mboten kula kita cek mudeng unggah-ungguh subuh sita kula kula cake. Kejaba nek kali sing girong ngeten iki. Pun nek kali Pak Dek Tunggoro sing nek wong Brangasan ya tak cacaki gali kok. Iya iya. Lah iya, mangga panjenenganipun Pak Haji menika badhe ngersakaken lelagon menapa utawi bapa menapa kula sumanggaaken. Ya. Ngaten bojange estunipun Pak Dendeng.
Nggih Pak Dendeng niku Pak Tukimin nggih. Kula ora katekan mboten kulino Pak Tukimin kok Pak Dendeng. Oh nggih. Iki wau ora. Aku pengen krungu suaramu kaya nek ngetoprak kae lho Mas. Lah nggih, nggih. Angkah kula niku jane badhe nyumbang sinom niku kok kudu nganggo bawa. Oh ngoten. Saupama dibawani pripun? Nggih, monggo nggih monggo kula semanggaken, Pun. Nggih. Apa sinom gandrung sing digandrung lekmin. Nggih. Ya mengkewo aku pri, Pak. Dhisik wis gandrung aku japukan jenenge jonggrang kok. apa drama pepanggungan iki kudu profesional Pak ngono ora tekan atine kok. Kok segane cucu-cucu ya. Oh alah. Ya. Rembulane ya jane suara wis entek sore. Lah nggih. Sepinten Dik Pukon nggih. Rembulane. Mboten Pak. Semunar datari. Mriki Pak Kucil lho aja njaluk saweran lho, tak kepruki nek njaluk saweran aku cilik. Lah nek aku diparingi. Oh nek diparingi ya aku Pak, engko bagian. Wong edan. Ning ora nyuwun. Lah iya. Ora sesuke nek ra ning wong. Lintang-lintang anggep bekitawang pateng gelap biar cahayane. Pak Dalang. Dalem. Terjawab sudah toh. Mimin kok suarane so apik iso ngelik-ngelik niku turunane sapa? Lho, suarane rak ya apik niku lho. Trah kuwi trah suara apik pri nek do nyepelekke aku sing lama ini do ngremehke aku lho. Keluargaku suarane becik kabeh. Wah. Panjenenganipun Pak Haji Ngantemil menika tesih terah panjenengan. Bapak paman kula. Oh, bapak menika paman. rajinipun bunda kula. Oh. Bundamu jenenge sapa ta, Lek? Mbok Paikem. Bapake jenenge Pak Sangadi. Nah iya. Mangga. Jane biasane suaraku apik kok iso entek ngene ta ya. Panjenengan ngedap panggih kula nggih Pak Lek. Alah. Oh kalau punane kok ngedap ya. Lah Pak Lek. alah. Nggih. Ngasih tekan ngendi iki mau? Wan ciratri was larut swara angin sumripit ngipit koyong gekaret mana ingkang nandang wuyung kata manroro asmara duh kusuma wilangan wolulan tiga jumlahnya 11 Pak Dalang ngancang-ngancang arek ngritik mugi welas mring Matur sembah nyuwun sanget Pak Haji Martoya. sinomipun Nggih. sinomipun barang Mas. Oh, jangan ngoten. penting. Pelot barang Mas Bukon. Wah, jani. Pancen keluarga kula niku ring stokanya. Wah. Luas kok. Tak akoni kak Min tenan iki. Lah Itu iya. buktiaken sing do sok kulino nyepelekke kula niku men do meleh ngoten lho. Lah nggih. Jan niku ora nemu nyepelke kowe iku ora eneng jane. Gila, layang kok malah gila. Mangga dipun aturaken Bapak ya. Doni mas pujan niro Saniman sing putih ngaran siro
Wong gandrung iki nyedak to, Pri. Biasane lek gandrung kowe Aku iki. gedibalae. Dasar rindang kopuk sembah nyuwun sanget Bapak Haji Martoya yang sampun paring wujudipun sinom pelok barang iki sinom pelok barang ini asli ketoprak ora wis ora jalan nduk tenan ha ya matur nuwun nggih Bapak nggih nggih estu nyuwun pangapunten Mbak Limbu niki nggih Pak asline kula niku kepepet niki pripun ya le pekeo Pekewet kalian sinten estu saipun enten kirangipun nyuwun pangapunten monggo pun lajengaken sembah nuwun Pak Haji sanget lah iya kali libat ya pria lah nggih to Mak Cangit wah tenan gak jebul tibaning padha Mbak Mimin iki mau pancen keluarga saka piyayi-piyayi sing mengenal seni lan budaya sing luar biasa. Kula menika to seni Kak, to seni. Iya ya, tos ya. Bayang. Tetes terakhir. Nggih. Menika dipun pantau langsung nggih menika saking Bapak Elias. Perumahan Kurung Indah ingkang parang mirsani lumantar YouTube dan kantun menika panjenenganipun pun kadang-kadang ngersake inggih menika lelagon wah gubuk asmara menika saking Mas Taufik Hidayah lan Pak Maris Sudiono wayang. Ya, kaya ngapa? Nek perkara kaya ngene tak pasrahke karo Apri karo Mimin sik. Wayang. Gubuk asmara nggih. Nggih dibawani. Iki kersane panjenengane Pak Tukimin kudu bawa lho iki pokoke. Iya, Pak Tukimin.
Mangga wedel. Terus tak pasrahke wong loro. Sing ndi sing sik, wah aku tak pasrahke karo Mbak Mimin. Oh ya. Ayo no, gandeng aku seneng ono regenerasi sliramu sing berlatih sik no. Nah iya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Suaramu kene gua selarong lho, Pri. kaya Gua selarong. kaya anu kan lho Lek tahu bulat Pak Suradi mungkin kersa bawa, Pak. Pak Suradi menika? Menika ingkang kala wau pambagi harja. Oh, ngaten. Nggih. Menika ya nyun sewu sepak bola, tokoh sepak bola luar biasa, wasit sepak bola, seniman hebat, pranata cara unggul. Terus menika kalian kula makili Karangnaka juara 1 festival ketoprak ning RSPD. ketoprak budayane olahragane ya itu sepak bola toh Sepak bola. Pak Suradi manglop niki Pak Ora ngelop ki ya. Mangga. lingsem yen ke Lampan. Lelampahan. iya Nganggo rasa prile nyuwun. nek kok mufidah Kan Suarane Mimin jan tenan. Kena diandalake tenan. Arum swanten kula mboten power ning arum. Iya, karo ndalu. Wong kan dhewe-dhewe tok ana sing power, ana sing lirih ning nganggo rasa, nek kula arum. Nah iya. Ulem suaraku ulem. Ulem. Nggih ya, nek ra ulem ya undangan ngoten. Nah iya. Mangga, nanone ning Tresna tulus nadyane engko bokas matur nuwun sangat. Kaya ngapa dibabarake lelagone ya kuwi Gubuk Asmara. Monggo ya. yen liwat aku kelingan kudak kae biyen tak yo
Mangga Bu. Nggih, wong ayu. Buta. Kok buta, Bu Mimin. Bubras. Catatan sak jroning ati. Catatan kaya ati. Aku kowe sangat Mbak Mimin, Mbak Apri luar biasa. Iki ngatasi piyayi kakung ning nek gelem nyuwara, wah ngalahke wong wedok kok iki. Hayang. Matur nuwun. Niki mau rada kuciwa sithik mboten napa-napa nggih. Lah ngopo? Niku kula pas lagi lekasan niku. Lekasan apa? Lekasan kentir nek kowe. Deres-derese lho bri wong wedoke sensitif. Lah nggih, wah jantenan kak. Deres ki kupinge. Nggih. Ceritane ya wedokno bri jenenge wong wedok sensitif lho mulo nek kesen wong wedok sen biasane bojoku ki tak getak ngono ra apa-apa kok digetak kok rada nyen sewu kagol atine ngono iki wong wedok piyai kakung kudu ngerti trik-trike. Oh, wong wedok iki wayahe ngene. Jane wong wedok iki mung pengen dimengerti lho, Jas. Lho ngono ki. Ora wong wedok ki mudeng gaweane tatan. Wong wedok ki nek turu mesti keri dhewe ning tangine mesti dhisik dhewe. Kok iso? Nggih, nek putrane rung mulih, garwane rung kondur, rung nyepaki bengi mesti rung iso turu. Ijek Arture mikir ngejangan, mikir nyangoni sekolah sesuk-esuk lan sak pitute. Tangi mesti sik dhewe sadurunge jago kluruk. Lho, andek puno kadang kala wong lanang kei blonjo sedina 100.000, duwite wingi nang ndi tok entekke nggo apa ngono ki. Monggo butuh sumbangan sedina ping 18, tilikan 3, arisan 26. Lho. Ning saora-orane imam keluarga ki rak wong lanang. Imam keluarga wong wedok ya kudu ngejeni wong lanang. Kuwi betul dan harus. Ning wong wedok adalah nur utawa cahaya rumah tangga. Cagake bakoh ning nek ora ana nur utawa cahaya ya omahe bakal peteng dedet. Lah nek mau omahe dadi imam apa makmum? Aduh, nggih. Nek pas
Piye ya? Ngene wae. Nek dum-duman sembako dadi makmum, nek dum-duman rokok dadi imam ngono wae. Katunggale. Dadi kabeh itu ngono iki. Lah ya. Nggih. Iki mbok menawi kepareng Bapak Lurah kersa pinarak dateng pepanggungan, iya ta Mas? Mimin Mbak Mimin nah. Pak Lurah mbok Mas pilih. Mas Sukimin. Nggih. Kersa Bapak? Nggih, monggo menawi kersa. Monggo ya dong katese galegane padaran kok mbok monggo to Bapak. Nggih. Menika panyeratipun saking Pak Tukimin Bapak mantan Lurah badhe nyuwun bawa utawi nyumbang bawa menawi kepareng rawuh. Lah ya. Oh, menika sampun jumeneng. Mangga. Sepatipun menika. Sampun jumeneng nggih? Sampun. Oh nggih. Mangga Pak Lurah. Kula empasi. Tah mantan kula amplih. Kita mriki. Lho, Pak Lurah. Aku ki ora ngerti lho Mbak Mimin. Terus pundi? Nek kene iki mau kecamatan Sekarang Longko ki aku ora ngerti. Terus sekarang nang Urung mangsaku nek manis renggo. Lah nggih kok ning nggon ikan kok manis renggo ngantos kula bingung. Bapak nggih monggo. Monggo Pak nggih. Nek karo Pak Lurah aku Wah, wani. monggo Pak Lurah. Karo Pakku cilik ijek ana sarusikune pekeweh. Monggo. Ya alon-alon. Ya piye? Jarine kowe ngerti ra mudeng agama. Piye? Nek sing kakung pasif ki sepodok kudu aktif. Bahkan disunahkan sebelum sare iki tawa karo garwane Pakmu ngersake mboten. Lho ngono. Ora mbokne aku kesele macul. Lah kuwi lagi ngeloni putune utawa anake. Nek hooh aku butuh mbokne nggo obat pegel. Kudu ngladeni nek ora malah dosa gedhe dilaknat karo Gusti Allah. Nek cara wong wedoke kowe ngono kowe tawa ngersake mboten Pak ning sae culek apa piye ngono ya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Bapak nggih. Matur sembah nuwun sanget nembe pinanggih kalian kula dinten menika nggih Pak nggih. Namung asma panjenengan kula asring mireng wonten jagating ketoprak, wonten jagating seniman Mas saestu. Inggih. Nggih, menawi kepareng menika badhe ngaturaken lelagon menapa utawi bawa menapa Bapak kula sumanggaken nggih. Nggih nyuwun sewu menika awratipun pun timbali Mas Tukimin. Nggih. Sanadyan namung mrica keca sawenyune badhe kula danani. Mboten dados menapa Bapak? Ngamping-ngampingi. Medeni wong. Waduh aku. Kedah tetek penyan kedah tetek. Ngapunten nggih Pak. Nggih, Nembe lekasan kentir niku lho. nyuwun slendro sangonipun nggih. Lendro Songo lho, piyayi kene iki kok langsung ngarani pilok barang Lendro Songo. Mriki Pak kersanipun kados anu Nggih. pancuran kapit sendang ngoten Pak. Sendang ki kapiken. Lah kok Pancuran kapit peceren ngono. ya anu no Pri kapit belik wong aku jek prawan ya belik nek sendange kambane. Lah wong telu pralon kabeh kok itu. Nggih. Mangga. Memanasmu Sinong grandel. Wah, grandel. angu jiwat. Kalian kula peteki nggih. Oh, lah nggih, kersanipun waduh. nggih sekeca mangke Kaya suarane ketoprak nek gander ketoprakan kae ya Pak. kersanipun suaten pun mangke ragi landung nggihipun sih. Agawiru citeng Nek karo Pak Ngajen mesti aku ngomong ngene iki gek ngopo le ndadak anggo acara ngono kuwi. Wis gelungan mesti diundang le lho aku. Menung cara apa kang sinadya nyuwun sewu Iji. suaranipun kula kok entek. Mboten menapa-napa. Malah pun sae-sae mengke ndak kula kalah ndak kula wirang. neneng Upama munduta rukmi Ngersaken dahar Bapak. Oh mbok jeneng. Pola kek bawa kok ditawani. Jenenge wong ya ngono kuwi lho jenenge saiki mirasa nek ra dimanggake ra dibagekke coba piye nggih mboten. Monggo Pak. wong Jawa iki nemu semu ya. Monggo dipun kedah rumiyin, monggo tamu kalian anggur. Lho ra ngono kuwi ta, monggo komplit. ya. Tertentu tak
tu ruti ibarat wong numpak prau nening lumampah tanpa welas. Menika kula kintunaken dhateng Komika Surasa saking Kebak Kramat matur nuwun sanget. Lah ya. Nenoin neneng Mring madyaning jolo niti temakyenjing akenjeng ing pagulingan. matur nuwun sanget Bapak. Dan kelak tenan. Iki piye? Terus Mas pundi? Mimin. Oh, Mbak Mimin kok. Terus pundi Aku prayoginipun? jane arep nyabar ning nek ning kene ora rata Lah ora nggih, prayoga. mboten kedah. Tak tunggu malam Selasa legi wae. Lho, engko ndak ora tindak jenengan. Halo piye? Wajan. Mboten nyamper iku mboten kudu, Oh, Pak. lah Ini nggih. baku. Ora, aku mung pengin jenengan iso tindak malam nggih. Selasa leginan nggih. Mugi-mugi nggih. Matur nuwun Bu Limbu. Sami-sami Bapak. Nggih, Mas. Nah, saking ngene Mbak Apri karo Mbak Mimin ben diabulke lagune Podang Kuning dening anak wedok genduk Mufidah Sofiana sing saka Laladan Tulungagung. Ya. Ya. Mufidah Sofiana. Mufidah Sofiana bos wancine kowe Oh Mufidah, oh Mufidah Sofiana, Sofiana monggo dilanjut. Inje, pripun? Lah, kuwi mumpung jejer karo piyai kondang-kondang kuwi. Nggih. Nah, kuwi nyuwun pangestu muga-muga dadi wong sing kondang. Nggih. Nyuwun pangestu Pak D. Ora Pak De pribudin. Lho, heeh. Pangestune nggih, Bu Lho, De. sliramu isih enom, Nggih. isih ombo jangkahmu. Nggih. Paribasan ibarate kembang kuwi gek mekrok-mekroke. Sing kudu pinter njaga awak, njaga diri, njaga salira. Soale wong ayu ki ya kanugrahan ning ya pacoban. Tak cobane. Kanugrahan mergo akeh sing kengguh, sing kenyut, akeh sing rena penggalihe. Ning pacoban manakala ora iso njaga keayuhane mau paribasan kaya kowe didol murah ngono kuwi carane ngono kuwi. Nah, apa kabar dengan dirimu? Aku kan wis insaf. Aku kan wis insaf. Berarti- Masa lalu wong kan duwe track record dhewe-dhewe. Apa nek eleki sajekar elek? Lho, wong elek mesti kanggonan becek lan wong becek ya mesti raketan sithik ana kekurangane. Kan ya kowe ya berarti alumni toh ya. Ya alumni ning saiki sepinya nyetok pri metu bengi ora ono. Blas ora ono tamu blas aku tadi. Lho, Mulih malah gerituk masuk angin, turun dadekke dhuwit ora berkah. Lho ngono kuwi lho. Ya nduk semangat suaramu wis hebat. Nggih, matur sembah nuwun. Ana sinden sing pancen dari lahir punya keturunan suarane apik. Oh iya. Ning ana sing ora patek apik ning gelem geladen. Nggih. Nomor loro, Nggih. penampilan kudu menarik. Nggih. Make up wajah, sanggul, cara berpakaian, dan yang terpenting attitude. Oh, nggih. Wis attitude menika paribasan cara membawa diri. Etika. Etika, cara membawa diri. Nggih. Ayu nang tregal-tregal diterku sapa-sapa gelem nggo dalan lha dadi elek. Dadi apa wae mau siji? Siji suarane kudu becik. Heeh. Nomor loro penampilan kudu menarik. Heeh. Nek pengen kondang kaya Mbak Mimin nomor telu kudu geleman. Lah iki. Gelemane kudu dijelaske lho. Gelem neng nggon wayangan tekan jam 4 esuk. Gelem neng nggon uyon-uyon, gelem neng nggon campur sari, gelem nyindani ketoprak. Kadang kala, "Gah aku nyindani ketoprak ger srepek-srepek, kualitasku ra ketok." Lho ki ya ana sing ngono kuwi. Dari ketiga kuwi mau kok lek men gur ono siji tok ya. Apa niku? Geleman.
Liyane ora masuk ora. Lah nggih. Wah, Semangat ya, Nak. Monggo Wong Ayu. diaturke monggo Nduk. Podang kuning. Panjenengane Mbak Apri karo Mbak Mimin ben lenggah. Izin. Ngerti ya nek Parises kuwi wis do metu. Niki kula mboten dikancani. Mboten direncang. Kowe njaluk dikancani to? Njaluk dikancani apa ora? Direncang nggih. Ora, kowe njaluk dikancani apa ora? Nggih, mboten napa-napa. Lha matur Mbak kula nang lencangi. Budhe, budhe mami. Sing kanggo Subasita. Kok galaki piye to? Kowe jeneng ngerti kondangku agak mumbul-mumbule nek mulih jawab sak-sake ra ya. Kowe iki nek galak-galaki ketok lanang. Kula nyuwun direncangi nggih, Budhe. Oh iya. Sing penting pengestune wong tuwa ki sepuh, asepe sing ampuh. Ngono ya, Nak. Dadi aja ngantek wani karo wong tuwa karo senior-senior. Paribase nek dhewe garek nglungguhi kasa gemular beliau-beliau sing babat alas. Nah, ayo tak kancani nok wong ayu. Matur sembah nuwun. Piye iki lho, Nak. Kowe lanang lho. Pak Ngadmin kowe tak demok wegah lho. Lah yo ora ngertine aku wedok. Lah iya. Niki dibawani napa mboten? Ora wis no bapane kena panjenengane Pak Lurah mau kok ya. Supe. Lah nggih, ya mangka diaturke ya. Esa awan ning omah wis ora krasa uyuran ambulan isih krasa ya Samboyane. Musida.
Ayu. Wis ngaturke lagone Podang Kuning. Wah iya. Podang Kuning ki mau panyuwun saka panjenengane Om Ratna saking Trah Rantya Sukamto. Menika ingkang nembenipun ngayeng wajiban nggih menika Gladen Campursari Puspitanada saking Pasumedi Klaten. Nggih matur nuwun sanget ya. Nggih. Mbak Mimin. Mbak Apri, ayo coba mangga kuwi. Dorpres. Heeh, Dorpres. Panitia Dorpres menika ingkang dipun pendet pinten rumiyin? Nah, menangke. Nah, monggo. Pinten rumiyin Kang Mas? Nggih, monggo. Panitia Dorpres wonten pundi nggih? Monggo panitia Dorpres kula aturi menapa kadang-kadang Karang Taruna kula sumanggaaken ya. Nggih. Pinten menika? Monggo ingkang dipun pendet pinten kula sumanggaaken ya. Monggo panitia kasuwun tindak wonten pepanggungan. Nggih. Atau paring dawuh pinten ngoten Mergane pancene iki Dorpres iki khusus kagem para kadang-kadang utamane sing parang wis beto wujude nomor undian. Nah iya. Iki Pak Dukimen pancen luar biasa, Mak. Wah, tenan. Pendet pinten rumiyin, Mas? Carane iki panitiane. Pripun iki? Panitia Mangga. Prateske. Mbok menawi wonten ingkang badhe nuwun sewu wong aku malah ora ngerti nek kanthi Dorpres barang iki monggo iki nyuwun tulung Remaja tapi Bapak terus pundi? Saking sinten Pinten Pak? Gangsal. Oh, gangsal. Nggih. Monggo. Lek kowe met apa jenenge njupuk telu. Merem. Ya iki netral lho. Ora kulino to. Nek hadiah. Aku nek utang etok-etok lali kok. Hadiah. Mangga. Yo telu. Mangga dipirsani nomoripun kiambak-kiambak peraturanipun menika nomor dipun sebat kaping 3 kali menawi mboten wonten dihitung sampai 5 mboten wonten dianggap gugur. Oh, natan. Wis monggo. Nggih, piye Lek? Monggo. Oh, Ces, iki papat. Niki papat mengke goro-goro sekawan. Oh, piting kok keri pas goro-goro. Oh, berarti iki anu ya. Nah, balik ke siji. Monggo dipun pirsani nomor ingkang sepisan. Iki sing teko rawuhe gasik mesti. Heeh. 005. 005. Mbok pilih Kang nyerahaken wonten bawah napa wonten inggil nderek. Nggih monggo, monggo Kang wonten, monggo. Monggo pinarak mriki dateng pemanggungan, Pak. Kagem gemeni wekdal monggo Kang mratitesaken maringaken hadiah monggo. Monggo, panitianipun pundi? Monggo. Hadiahipun ingkang pundi? Halo Mas panitia. Nggih, nah hadiahipun ingkang pundi menika Pak penjelanipun Pak Dukimin napa menika kepareng anuding dhateng sinten ingkang rampungi damel. Ha ya. Monggo. 005 pinarak monggo. Selanjutnya Lek Min 148. 148. Oh wonten, monggo. 148 Dicocoke lho Mas. Dicocoke lho nggih, nomornya 148. Nomor selanjutnya 297. 297. Pak, mriki Pak. 297. Nggih. Sekali lagi dipanggil. 297. Dihitung 5 mundur ya, Lek. 5 4 3 2 1 gugur. Lajeng 156. 156 monggo. Oh nggih, monggo. Nggih, wonten nggih. 156 cocok Mas, dipirsani nomornya Pak E. 156. Iya. Nomor selanjutnya 068. 068. Nggih, ingkang rawuh gasik kala wau. 068. Sekali lagi dipanggil. Yuk. Tenan mboten?
068. Dicek dulu monggo ya. Monggo masih 4 untuk door prize nanti dan hadiah utama sepeda nggih. Nggih. Berarti menika sampun sekawan sampun dipun pendaya nggih. Sampun. Nggih matur sembah nuwun sangat. Mbak Mimin. Nggih. Iki beliau panjenengane Pak Tukimin. Nggih. Utawi Pak Dendeng niku. Kagungan kersa Dhisik niku nuwun sewu karemane ketoprak. Oh ngaten. Nah, Nggih. niki kersane Pak Tukimin kula mau nyuwun kalih kula kalih panjenengan kon fragmen ketoprakan. Nah, pun sampean ajeng ngersake sing pundi? Kula semanggaken. Derek panjenengan. Oh, ngaten Sri Tanjung menapa? Nggih, derek. Oh, nggih, ya wis. Aku tak nonton. Ya ngapa? Nah, Sri Tanjung mangga. Nah, sampean sing dadi Sri Tanjung, aku sing dadi Patih Sida Beksa. Wis, ngombe yo sik. Iki tak ngombe. Sri Tanjung. Kang Mas Patih Sida Beksa insi. Rene yo wong iki. Nggon kulinggar saka kepatianing Sukodana kuwi mau nuhuni dawuh pengendikane Prabu Silahadi Krama kinen ngupaya marang tumbaling bumi Sukodana. Tumbaling bumi Sukodana. Ingkang wektu dina iki lagi ketaman Begebluk Mayangkara. Wujuding Mas Pitung Gelung Gumbala Pitung. Mas Pitung Plengkung Gumbala Pitung Gelung. Lajeng pikantuk karya pikantuk damel Kang Mas Patih. Ngene wong ayu. Inji. Yektine aku karo kowe iki mau dening dewa dijodhokake. Dadi ingkang minangka tetungguling wanita ayu sing ning telenge atiku kejaba ya mung kowe wong ayu. Mulane aku arep takon karo kowe. Inji Kang Mas. Sak linggaraku saka kepatihan ing Sukodana kene iki mau apa kowe selingkuh? Mboten Kang Mas. Saestu kula menika geming tresna sejati njenengan namung kan panjenengan Kang Patih Sida Beksa. Kowe aja goro. Biyong, Kowe aja kumbi. matur Kang palaka marang bendaramu biyong rene to. Kowe kandha Kang saknyatane sejatine yen aku ratu pindak sedeng ora ngladeni priya liya kejaba Kang Mas Patih Sida Beksa gage matura biyong. Nyuwun duka Gusti Kakung. Ingkang panjenengan ngendikaaken menika mboten leres. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Kula seksinipun Gusti Kakung. Bojoku ki kowe apa? Namung kula dados seksinipun. Nanging tumraping aku ora tak gagas sebab ature para juru telik, juru sandi, juru pangesempan jarene kowe iki selingkuh. Kowe tumindak Pangapunten Gusti Mesta Kakung. lawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih Sida Beksa. Piye? Panjenengan saged ngendika sura kula nggih saged Kang Mas. Piye? Panjenengan pitados kalian Telik Sandi menawa pitados kalian Sri Tanjung karo panjenengan. Nanging tumraping aku wektu dina iki sing tak percaya ki Telik Sandi. Kok kesangeten lho panjenengan menika bojo siji ra entek kok dadak golek kono-kono. Kula boten milik muluk barang Kang melok. Ora pengen kamukten dados garwa Patih kula sampun trima Kang Mas. Rumangsamu nek ngono wis sego guluh atiku. Kesangeten kok panjenengan menika. Kuwi wong wedok sing tukuran wisa. Ketoke kowe iki mau jabamu ayu ning atimu letek ngungkuli peceren. Kang Mas Patih Sida Beksa wong bagus. Iya. Kang Mas Patih Sida Beksa kegandilane atiku. Kula ngrumaos bilih kula menika lari karang pradesan ingkang kawengkuti ning Patih. Nanging Kang Mas, Piye? menawi panjenengan boten tresna kalian kula boten dados namung menawi dipun aken kula tumindak sedeng kula boten trima. Kula boten trima aken Kang Mas. Piye lelakon kok kaya mangkene to? Kula ajrih kalian Kudune pitung tahun kula boten panggihan panjenengan kok dilelole-lole dong digandrung. Karo wong bojo pitung tahun ora kesenggol ora kepok senggol hawane pengen digerayang. Rumangsamu Kok kondur malah penyanyi duka yayah sini menika. Kosek. Aku tak kondo karo kowe. Iki perkara katresnan. Sih Kang Mas.
Aku tresno kelawan kowe tak percaya supaya dadi bojoku ning nyatane kowe iki malah selingkuh kelawan Prabu Sladi Krama. Ngagem pawadan menapa malih panjenengan menika kok nginto-into lho panjenengan menika. Aku ora nginto-intone ngono buktine. Buktinipun kula tasih Prabu Sladi Krama mlebu ning Taman Sari Kepatihan. Nyidra marang tresno marang kowe. Kang mengkono bebendu apa sing bakal tak patrapi marang kowe. Nggih. Kang Mas Patih. Piye? Paripeksa kula kedah waloka kalian panjenengan. Kula kedah waloka kalian panjenengan. Kasinggihan sinuwun sila adikrama tumuju wonten ing Taman Sari Kepatihan ing sedya bakal gonjak kalian kula nanging kula boten ngladosi boten manggati. Goro. Apa ana papan kene sepi jroning taman ora ning apa-apa sing ana mung kulawan Prabu Sladi Krama nek ratu minta sedeng ki mau ora bakal kelakon. Menawi wanodya sanes mbok bilih nggih nanging tumraping sing tanjung boten Kang. Ning tumraping patih Sidha Paksa arep ngrapu kanthi cara sing kepiye wae ora tak tampa. Malah aku tegel karo kowe. Luwih becik kowe mati tinimbang aku sesandhingan kelawan wong sing cidra atine. Mas Patih. Kula ngrumasi jejer wanita paribasan Krupya kabotan Pinjung mentelung kabotan Silung. Kula boten saged. Panjenengan boten kersa ngeko. Menapa dados atur kula Kang Mas. Aku kepeksa tegel kelawan kowe. Mergo aku ora kepengin sumandhi kelawan wong sing natoni marang atiku. Aku kudu nggunakake kawicaksanan senadyan to dikaya ngapa aku dudu ratu ning aku kudu nggunakake kawicaksanan sapa sing miwiti cidra ing kono wahyune sirna sapa sing ngapusi marang aku kudu mati. Kang Mas Patih Sidha Paksa inggih menawi kula kedah pecah saking asta panjenengan kagem mugi tresna sejati kula mboten dados menapa nanging Kang Mas kula gadah atur. Aturmu piye? Mbok bilih pusaka kang tumawa wonten jangga kula menika. Mangke tuwuh rah. Lajeng rah menika nggondo bacen ateges Sri Tanjung sampun nganggati priya sanes tumindak sedeng. Nanging Kang Mas, piye? Mbok bilih rah menika nggondo arum. Ateges kula wanita ingkang tasih suci kok kemi tresna sejati Kang Mas. Mas. Sok suci kowe. Kaya suci-suci yo. Ngatenipun Kang Mas. Kaya suci-suci. Kang Mas. Pusaka iki kang bakal nguntapake marang nyawamu. Mula ora ana sing jenenge garwa matih tindak sedeng. Yen pancen wilila lair batinmu tak pateni marang gagirine. Monggo kula pasrahaken jiwa raga kula dhumateng panjenengan. Aja ado. Buktaken tresna kula kan panjenengan Kang Mas Patih. Aja ado. Nyok tampar ana gamanku. Wong wedok apa kowe? Ditinggal kelawan sing kakung malah tumindak sedeng. Mbok Mban. Kula Gusti Kakung. Ruktinen. Gusti Aku sudi nyawang kirek sing kaya ngene iki. Kirek niku lak cilik, niku pun gedhe. Kowe dadi nengeng sak gepuk kowe. Kula nangis kok nengenge. Gusti. Iki mau bentaramu paling piye? Nek nganti senjata sing tak nggo mateni dheweke iki mau piye? Menika wau wonten Ludira. Menawi Anggondo Wangi menika Gusti Putri mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Terus Menawi menika gandhanipun Dacen menika Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes ngoten Gusti Kakung welingipun Gusti Putri. Alah Gusti Putri. iya, tak nyatakake. Piye Mban? Kula Gusti Kakung.
kaya-kaya bener kang dadi kandhane garwaku. Gandhanipun kados pundi Gusti Kakung? Pusaka kang gupak ludira iki mau gandane arum. Menika tegis. Tegese bojoku ora selingkuh. Lah nggih to. Aduh, Yai. Gusti Putri. Tak suwunke pangapura kunjuk kersaning Gusti lan aku bakal nyuwun panjang umure bojoku kang mengkono muga-muga dikabulake. Iso urip, iso ngladeni kelawan aku meneh ya biyung Mbak. Injih Gusti Kakung. Tak suwunke muga-muga wae iso waliya jati temanten mawon. Yai, garwaning pun kakang urip ya. Bos pates itu, Pak. Pun kakang jaluk ngapura ya Yai. Injih, Kang Mas. Serampung. Gusti Putri kok anarkis ngono ta? Kula dilepatkan panjenengan sampun nglebetaken priyosa Kang Mas. Alah jerunane ketok. Iya. Iya wong. Wis iki ketoprak wis rampung. Kula enggal pengen gerbini Kang Mas. Alah urung apa-apa wis meteng iki lho. Wis. Wangune mimin 100. Weh, kudu anu lho, Lek. Apa? Kudu klarifikasi. Ngapa ta? Apa jenenge? Ngapa? Sing apa lakone Sri Tanjung Sidapaksa iki mau lho. Pesan-pesan sing Pesane piye? Pesan moral lakon Sri Tanjung mau, to. Wong lanang nek tresno ya aja cinta buta. Oh to, paribasan cemburu sing berlebihan sing malah dadi kapitunan tumar keluarga. Ya. Semono uga wong wedok nek kakunge lagek lunga aja nglebokke tamu. Bagekke etuk ning ra etuk nglebokke tamu ning jero nek garwane ra ning omah. Lho. Soale ada orang di situ yang ketiga adalah setan. Monggo bapake nembe medal niku wonten kersa. Lho. Ora monggo ndak mlebet wong bapakne ra ning omah. Lah kuwi kleru. Jadi pesan moralnya satu, nek cemburu aja cemburu buta. Nomor loro, Piyai Putri nek paribasan nglanggati Piyai Kakung ya sak madya wae. Lah kok kae Pak De Tunggara ning omahmu mah mbok lebokke ngomah. Lah kono ngejob. Gek nek ngejob ki jam 12 bengi. Gek kono priya dewasa aku wanita kulino dimangsa. Lah prayune ning ngendi nek? Oh alah. Iki mau pesane yang ngono Pesan kuwi. nggih. Pesan ki tegese pepeling. Pepeling. Iki ngaturke lagon pepeling yang apa? Nggih. Wis mancine tansah dipelingke. Sancine pacare drake akan sumaja wayahe sembahyang tetapi wae dawuhe pangeran salat dadi dakae agama timbang rempu kudu tansah ditata ati esi koma lan sing kumahina suwe sampur yen berjamaah luhur lan kasar salat sayang tinggal pakai tindak mungkar tapi ayo kaki tinggal salat sunae aja sambrana iku perintah agama kelingana ing donya mung sedela sabaran tawakal pasrah sing kuwasa sing peparing pitung kasuwarga wes pancine tansah dielingke wes pancine padha disake ada
karepe Ayo kene cinta rasa hasunae Aja sembrana iku pesta agama Ngelingono ning donya mung sedela Sabaran tawaka rasa sing kurasa Yen kepengin besok munggah suwarga Ana dawuhmu apa, Mak? Perkara lakon sing rung diaturke mengko ning manci gara-gara ya ngger. Ayo tak derekke. Lading kang sinuwun nampa duka ya, Mak. Iya. Ayo ngger ya. Kuku sing tupaku malun nening kan biasa ngabake. Kawangku sageng dadahan nanging sanget tangi kepi